teruntuk Ananda Filma, buat bos kontrakan, buat bos SS yang punya SS Makmur, ya, buat Bahajat. Ayah bakok, ayah bakok. Hancur rasa hati, beli bisa diobati. Umpama wong tiba, ditambah ketiban Anda. Kangge keluarga besar Sidawangi. Omong wis dicinta karo sing umum, kula sing jagwe senok bahagia. Tapi kian wis beda, beli ilo katoning mata, wis beli ilo peka apa abot ning kanan. Kangge bos kontrakan, kangge bos peruju. Hai. Mama Uci, Mama Anton. Cinta karo sing ning omah,
dosa anu supusupan tiwas aa wis apa abot ingkana